Di masa eranya. Ral serang. Ngopo? Monggo Mbak, sampean yang ral. Maju dikit boleh? Ngopo dhewe biyen kepethon. Saya baleni sih. Baleni mana? Aku terlalu terharu. Dengan ini aku terlalu terharu. Iki ngece ceritane. Ndak yakin ora I love you forever sumpah. Sumprit ya. Ngene iki omongane boyo ya Mbak ya. Hah? Suarane boyo lanang piye Kang? Ah. Aja ngono ta aku. Kelingan itu pernah rasa. Aku kelingan ketemu Mbak iki kelingan. Kelingan tukang mendring. Yuk iki. Oh yang cicilannya belum lunas kamu ya? Ngopo dhewe biyen kepethon yen akhire ati iki sing kalah sae kebanting aku. Monggo tim horenya boleh gabung. Wis
mati Gusti paringi kuat Gusti paringi kuat hati. Terima kasih banyak Mbak. Matur thank you kakak cantik. Oke luar biasa.